Buto. Nggih. Enten dados napa panjenengan dalem Sang Patih Buta nimbali kula kanjenge. Ngene. Aku minangkani pepatih buta ana ing kene iki. Entuk mandat saka Sang Prabu Dalem Rahwana Raja supayane mastekake yen bala tentarane awake dhewe iki iso diandalke. Merga kepiye? Mergane Sang Prabu Dalem wis mbopong boyong Dewi Sinta Buta-Buna. Nggih, kula nggih sampun pireng lan sampun sumerep panjenenge. Ngene. Mula saka iku sak bala pancamu bala tentara Butayeksa kang ana ing kene iki kudune nyiapke siaga Buta-Buna. Nggih. Ya wis. Iki ngono tentune awake dhewe kudune wanti-wanti. Yen awake dhewe iki nganti ngujiwake Sang Prabu Dalem mestine kowe lan sak bala kancamu bakal cilaka entuk murkane Sang Prabu. Nggih kanjenge. Yo, tindak ana perintah Sang Prabu. Ana diawat-awati sing joko-joko ditiliki aja nganti kelena. Sendika dawuh. Loh. Iki kepiye? Ndok dinggone tugas saka Sang Prabu supayane aja nganti sembrono. Buta wil kata sini. Aduh. Kakang Buta-Buna. Kepiye? Aku sepurane wae. Awakku iki mau pegel kabeh rasane. Bileng sirahku cemot. Aduh. Kepiye? Sirahku bilang badhe digocol semono Kakang Buta-Buna. Yen nganti kedadenan iki dingerteni Sang Patih utawa Sang Prabu, ya bakal awake dhewe iki bakal cilaka Buta wil kata sini. Nggih sepurane wae. Awakku iki wis tak kuat-kuatke, wis tak tangeke dhisik to Kakang. Ya. Tangi. Aduh. Waduh, Kakang. Kepiye matur sing genah. Ngene ya. Aduh. Awake dhewe iki mau enak-enak Joko. Ana ing kene iki delalah ana jalma menungsa nganti teko kene iki Kakang. Kepiye? Ana jalma menungsa wis wani mlebu tekan kene. Bener banget. Jengene ngono lemono lesmono Kakang. Ya. Ora sumbut karo gedene dhuwurmu awakmu Buta wil kata sini. Buta dangah-dangah ronggah-ronggah. Wah. Musuh jalma menungsa sing cilik nyepikri ora iso menang. Ngapuntene Kakang. Ngapuntene. Aja sepeleke. Kowe ijeh sanak kadange Prabu Rama Wijaya lho Kakang. Loh, bener. Ya bener. Lesmana iku Raden Lesmana isih adine utawa rayine Prabu Rama Wijaya. Ya. Yen pancen kaya ngono iku. Tak kirim pasukan meneh. Garu langit lan Buta Jambul, Buta Tirtageni. Rene. Lah. Walah. Ana apa Kakang Buta-Buna? Kok delalah dengaren awakmu bengak-bengok nganti krungu. Saka kaduhan nganti aku langsung budal mak cekekal tekan kene Kakang Buta-Buna. Ngene ya. Awake dhewe iki
minangkane prajurit Yaksa Buta. Ya tentune duwe tanggung jawab yen Sang Prabu Dalem nitahno, yen Sang Prabu Dalem wis ngendika awake dhewe ya kudune siap siaga. Ha, bener. Maksudnya iki kepiye kok siap siaga emang apik perang karo sapa Kakang? Loh. Buta Garu Langit, dawuh siap dawuh. Siap bantu sak tenaga dalamku. Sak bala kancaku ya bakal tak kon bantu. Ya. Iki ngono. Buta Wilkata sini lagi pusing 7 keliling. Jarine nalikane iki mau tanding karo sing jengene Raden Lesmana. Dene kalah senajan gedhe dhuwur ronggah-ronggah. Tapi ora mempan musuh sing jengene rayine Rama Wijaya. Lah terus aku dikantene iki apik dikon apa, Kakak? Apa aku ya dikon perang? Apa aku arep duwe mangan? Buta kok. Panganane sing ditata. Lho, sadurunge perang ku ya mangan barang. Yen ora mangan wetengku lesu ora kuat. Ora kuat perang. Engko lagi disampluk ya njeke entang. Ngono Kakang. Ya, yen pancen kaya ngono iku beres. Ngene ya Kakang. Putra Jambul. Ya aku sendika dawuh, wong aku iku ya cilik-cilikan. Aku iku ya buta tapi buta ya cilik. Senajan ngene aku ya tetep buta. Ya kepiye meneh pancene ya ngene. Aku ya melu perang ora. Putra Jambul. Sendika dawuh. Senajan kowe cilik ya kena nggo jaga imbuh ibarate. Nek ana kurange tetep nek dinggo imbuh. Palah. Aja ngono ta. Senajan aku cilik iki ya jiwa patriotisme ku banget dure. Karena negara Yaksa Buta sing ana ing kene iki ya aku tetep ngewibawa. Ya tetep aku iki ya setia bukti marang Sang Prabu Dalem Rahwana Diraja. Tapi nan yo ngene, senajan aku cilik ya ora kena disepelekke, wong aku elek-elek ngene tetep jengene buta ngono. Ya, terus banjur kepiye Buta Jambul? Ngene ya. Aku kok rumasa cilik dhewe iki buta punuk semene gedene Buta Garu Langit semono. Wah, ambane cangkeme iki guru Buta Wilkata sini ya semene gedene. Ngene ya, para buta sing gedhe-gedhe, dhuwur-dhuwur rangah-rangah dangah-dangah. Ya, kepiye? Yen pancen awake dhewe iki kudune netepi dawuhipun Sang Prabu Dalem ya dawuhipun Sang Papatih ya wis ngendikake supaya awake dhewe iki siap siaga sak wayah-wayah kudune mbantu sebiyantu marang temen-temene. Nalikane jaman semono iki ngono awake dhewe iki ya bareng-bareng sayuk rukun njaga ana ing kene iki ya njaga kadalautan kedaulatane Sang Prabu Dalem ngono. Ya piye tetep aku ya melu cawe-cawe yen dibutuhake. Ya bener. Pancen senajan cilik ngene iki ya ora apa-apa yen tinggo imbuh. Aja ngono Kang. Senajan iki cilik ya tetep awake dhewe kudu menghargai. Iki ngono ya duwene perjuangan nalikane awake dhewe keleson dene tukang golek panganan. Loh. Aku kok dihargai teko golek panganan iki kepiye? Buta Jambul. Kepiye Kakang Buta Punuk? Yen awakmu iki dina tak suwun ya karo Garu Langit. Merga iku piye? Buta Wilkata sini wis ora kelar baharan didaya. Ya tentune awake dhewe iki ya kudune mbiyantu mbaleske apa sing dirasake Buta Wilkata sini. Ya wis ora suwi-suwi. Ya awake dhewe kudu iso goleki sing jenenge Raden Lesmana, aja nganti ngelenyep, aja nganti mlebu ana ing kaputren, aja nganti mlebu ana ing ketaman. Sendika dawuh. Ya, siap. Ayo, kabeh. Budal nggih, siap. Kisana. Kepiye, Buta? Sapa kowe? Apa kowe sing jenenge Pangeran Lesmana? Satemene wong aku iki teko kene iki saperlune netepi dawuhipun Sang Prabu Dalem Rama Wijaya. Tapi yen nganti kowe dadi alang-alange langkahku dadi sandung nyrimpete sikilku,
lan dadi pepalange lakuku bakal tak rampungi ana ing papan kene. Wah, dape. Ora ngerti sapa aku. Aku Garu Langit, buta kang bidaya luar biasa. Ya salah suwijine pasukan pilih tandingi Sang Prabu Dalem Rahwana Wijaya, Rahwana Diraja. Ya ora peduli aku. Yen nganti kowe dadi pepalange lakuku, ya bakal tak rampungi nang papan kene. Sik. Bocah wingi sore kurang ajar kowe. Iki ngono buta Garu Langit sing duweni cangkem mampu iso nguntal kowe malang migung ya doyan. Aku ya buta jambul ya senajan tuwa ngene ya duweni pengalaman perang ngono. Buta Garu Langit lan buta jambul. Kepiye? Apa urusanmu kowe ngadeg ana ing kene iki? Loh, weh. Apa urusanku? Mangerti yo. Kowe wis gawe kadang putaku, sedulurku, buta Wilkataksini nganti pusing ndase, lucu keliling mikirke, ngemban tugas mbok antem jempelang, mbok adu tanding dekne kesakitan. Aku kepengin nuntut bales lan kepengin jajal sepira digdayane Lesmana. Jarene adine Rama Wijaya. Iya. Ngene ya Putra Garu Langit. Kepiye? Senajan bentukanmu kaya ngono, dangah-dangah rangah-rangah ombu cangkemmu, tapi aku ora getelan gigrik yen senajan kowe arep maju bareng-bareng lawan aku. Wah. Kurang ajar tenan. Udah jambul. Kepiye sedulur? Ngene yes. Iki ngono ketok enak jati dialog ora iso rampung-rampung. Wis becike ya ndang diantemi wae. Buta Garu Langit. Kepiye? Yen pancen kowe kepengin netepi dawuhipun Sang Prabu Rahwana, ya ayo. Yen kowe kepengin ngerti sapa Lesmana, maju. Weh. Ya. Doan.